Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah datang Sohibul Hajah. Rasa syukur datang Gusti Dat sing moga murah. Ya Allah, anginipun ijab kabul putra nikah, mugi sakinah mawaddah warahmah, lumantar sedekah ora kurang tambah berkah. Napa kiwala ingkang jenengan tata son mbok sewa syuting mbok kencerna son hurek ora muni-muni ditas-tes wae mau. Ya Allah Gusti, muga-muga napa ingkang jenengan dalno senek mbok dumno kabeh kira-kira entek pira. Muga-muga sedekah ora limpah ning malah saya tambah bako iso do umroh. Amin Allahumma. Kanggo tasyakuran pernikahan, pengajian bolak-balik pengajian, bolak-balik pengajian, semakin banyak yang terbuang, semakin banyak yang akan datang. Moga tunjungan kedung ringin, tambah rizkine gampang, uripe tenang, angsuran-angsuran iso nyaur. Amin Allahumma. Mempelai berdua Komandan Bribda Muhammad Slamet. Nah, sepenting Muhammad tambah Slamet wis pokok jos. Niki Prabowo Subianto ning kene Slamet Subianto. Muga-muga lek ndang diunggahke pangkat Mas, angger duwe bojo rabi, rezeki dugi. Mengke lek ndang munggah mesti pangkate ngono lho, Pak. Mbak Ria Boyita SPD, muga-muga sakinah mawaddah warahmah, kakek inene saklami, kaparingan ngomongan putra putri sing migunani nusa bangsa agami. Mugi-mugi murah sandang pangan rizki, iso weruh tanah suci. Kabeh kok ya ora muni amin malah mentelengi. Kowe iki didongakake kalau menteleng wae to titi. Ya Allah, muga-muga iso do kaji. Wong donga karo nesu la ilaha illallah. Datang para jamaah bedina turu ora kesel, menurut gletak ora pegel. Sekali-sekali lek rodok wengi, jasmani wujud awak raga ragangan, rohani wujud jiwa nyawa pikiran. Jasmani kurang mangan ya gering kuru, rohani kurang mangan ya sok keliru. Ayo saiki jasmani ya dipakani, senek wis dikei, ombenan diteri, saiki rohani mentelengi kiai. Ngatur jiwa dandani ati, nek jasmani kedadan saking saripati bumi. Dipakani paweton bumi, sego, nasi, kuluban, sambal terasi, tambah kopi diwujuti. Umpama iki ora kok njaluk iki ora. Niku lek jasmani, roh ati kedadan teko langit, sing iso makani roh ati kula jenengan ya kudu perkara sing teko turun teko langit apa rupane Al-Qur'an sing diturunake dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disampekno dhateng para kiai minangka warisan. Kula jenengan nekani pengahosan kok karo kiai ora basa ki lho. Nekani jian ora apa-apa bolone dhewe cah kene omahe kono. Suwe ora jamu-jamu godhong ngranji. Suwe-suwe tambah lemu Pak Lurah Hadi. Ya Allah. Sehat waras Allahumma. Man talabal ilmi faqad talabal jannah. Wong sing golek ilmu padha karo golek swarga. Nembe jangkah metu teko griya, dosa niki rontok di ngapura man tolabal ilmi niki. Man ing taqala liya ta'lama ghufira lahu qabla yakhtuwa. Wong sing jangkah metu teko ngomah lisan ngucap bismillah, syukure digawe jangkah terus jenengan lenggah mirengno ceramah ngrungokno mauidhah hasanah, dosane di ngapura sakderenge jangkah metu ngomah. Allahumma. Mula niki masyaallah. Bedino turu ora kesel, senek dikei, kursi disediani, mungkari mentelengi, wa nadruka alal alim, gelem mentelengi kiai khairun laka min alfi farosin tasaddaqta fisabilillah, luwih utama tinimbang sedekah 1000 jaran kanggo perang sabilillah. Mentelengi kiai. Hayu menteleng Mbah, melek. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Lama khalaqallahu ta'ala al-jannata qalat. Ketika Allah menciptakan surga matur, lima khalaqtani ya Rabb,
Panjenengan dadosaken kula kangge napa? Untuk apa kau ciptakan aku ya Rabb? Surga liku matur. Gusti Allah dawuh, likulli sakhiyyin wa taqiyyin. Sira tak cipta kanggone wong sing lomo, sira tak cipta kanggone wong sing takwa nindakno perintah Gusti Maha Kawasa. Kau kuciptakan untuk orang-orang yang dermawan dan kau kuciptakan untuk orang-orang yang melaksanakan perintah menjauhi larangan. Allahumma wong lomo ngeten iki ya Allah los rai maneman. Ya Allah Gusti, Mbak Yune Joko Goro-goro, adine ya kudu Joko Goro-goro. Cetha mihar resmi Pak Resmi ya Allah Gusti, Masya Allah cedak swarga, cedak ridho, cedak menungso aduh neraka. Allahumma wong sing nindakno perintah ngeduhi cegah menungso jalma titah sing kudune tansah pasrah manembah ngalah ngibadah wonten ngersane Gusti Dat sing Maha Murah wis ngerti kathah salah nek dikandhani kiai mbok yo ngalah ngrungokno ceramah. Ora kok malah ngejak congkrah iki jeneng wong ora genah bedune Gusti Allah saya tambah. Nek wis muni lurah-lurah engko lumpuk unjuk rasa masalah niki mengki. Sing kene menangke iku, sing kene menangke iku ya Allah jagat dewa jagat. Iki dina wong nekat bisa berkat akeh laknat akeh pengkhianat menungso ora padha gelem nglakoni tobat sing digedhekne nglakoni maksiat. Ya Allah pengajian mung tanggapan kiai mung dianggep dagelan mulu ngantek werna-werna sing tak pajang ning kene ana sinden biduan tambah wayang kerawitan. Beber ilmu siji kudu lucu, loro wani saru, telu iso lagu, nek ora iso ngene iki ora payu. Iki dina gegering dunya. Kewajiban wis dolir nikmat do ditampa. Syukur mriku Gusti kuwasa ora ditindakno, panen zakat ora ngentokno. Sugih bondo kaji umroh gak lunga, duwe dhuwit ra tau korban, ngenteni dum-duman korbane tangga. Setahun sepisan Ramadan ya ora poso melu bodho takbiran ngubeng desa. Masjid Andan Bantri kaya ngono kok ya ora mara, malah takok kae sing ngandan. Wonge ya teko. Ya Allah Gusti jagat iki dina gegerin dunya. Kiai wis ulang-ulang santri gegeran karo kiai. Ya Allah iki dina kiai neng-nengan karo kiai. Mung sandiwara jamus kalimasada ilang kagondhol buta memba manjala dara ketoke Krisna jebule jerone buta nylusup nyolong jamus kalimasada tombak kala walang payung tunggul naga sirna engko entena nagara durung iki pertama kok langsung panas iki cah. Lama khalaqallahu ta'ala nar ketika Allah menciptakan neraka qolatin nar neraka matul lima khalaqtani ya Rabb, untuk apa kau ciptakan aku ya Rabb? Damel napa jenengan nyiptakno kula kangge sinten? Likulli bakhilin wa mutakabirin. Kau kuciptakan kanggo wong sing bakhil, cetil, permen karet, kotot-kotot, mentul-mentul, singkek, pentil, gambir, brotowali, kapsul udar, telo, boleng. Seraono sing legi belas ya Allah. Pahit kok. Brotowali pahit sing kena nggo jamu kan. Gambir kena nggo tamba lara untu. Singkek nek ngising ambek nyekek. Pentil iku ompo mlebu sujud ke idung mlendung sithik belas. Nek ana kancane ndirokok dioyak ndirokok dumpet kene silit kok. Sak pahite lu ngomong nggawa rek tok, rokok jagake kancane. Ngono ki ya ana. La ilaha illallah. Kapsul udar kena nggo tamba koreng garing. Ya Allah telo boleng wedhus mendem kok. Lho aku ta weruh. Wedhus mangan telo boleng geber-geber. Saking pahite ya. Sallallahu Muhammad. Ya Allah ya Rasulullah. Wa mutakabbirin
lan wong-wong sing sombong, wong sing rumangsa suci. Pengajian Allah apa? Pengajian di sekolah kuwi. Pengajian pernikahan berarti kelonan ngono iki. Allah muga-muga kene rata kok udano ambrol sisan panggung ngono iki. Astagfirullahaladzim, iki dina wong pinter ora bener, wong ngerti durang lakoni. Ya Allah, wong edan malah dandan, sing bengkong gawe magedhong, wong salah bungah-bungah, wong bener diincer-incer, wong apik ditampik-tampik, wong ala dipuja-puja, wong cilik diangkrik-angkrik, wong melarat dicutat-cutat, wong fakir diusir-usir, wong miskin diisin-isin, wong kere diece-ece, wong bodho digiru-giru. Ayo ora nyoblos, ora entuk bansos. Ya Allah Gusti, sing neban kuwi jenenge milik negara bahasa Indonesia. Lah kok dibasakno Jawa kok? Milik ki seneng negara negara, seneng negara brondol. Ya Allah, glondong sing mlebu omahe wong. Mula kayu nyuwun sewu, meja kursi daerah Bluro murah-murah mergo Spanyol separuh nyolong. Ning ora Bluro kene lho kono. Gusti jagat dewa jagat. Wong ngerti wong pinter ora bener lor kidul bumi keder dadi horeg, menungso dadi padha umek, sing dhuwur mangan wareg, sing ngisor kelepek. Wong tuwa saiki wis do ampek, ambekane do sesek, mikir ki anake do koplo Jongyang whisky es moni diudek-udek ngantek keletrek. Anake wedok saiki do ndablek pecicilane ora mandek, senengane ki nek dimek-mek, lebar dimek-mek weteng rasane mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jabang bayi sak ulek-ulek. Mbuh sapa sing utrek-utrek gara? Durung. Ya Allah Gusti, pelan-pelan kula jenengan delok ya awake dhewe-dhewe. Sak bejane wong edan ije bejo wong sing eling nang pangeran, gresula kuwi tambah rekoso, grundel ngedumel tambah kepetel. Kowe ora eling karo sempit paparing, uripmu saya montang-manting. Sing wis ana syukurana, muga-muga Gusti Allah nambahi sing durung ana. Allahumma sing wis kadung ilang lilakno, sing durung ana ayo golek ana, sing wis kadung rondo open ana. Pak Lurah rondo-rondo ditileki. Masih dibantu ngono lho ya Allah Gusti. Shallallahu Muhammad. Akeh wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan kesungguhan bareng mangkat ngaji ngogeme dawuhe kiai. Pemanasan sik Mbah, lek-lekan begini ki oleh uripno kabeh sone guys. Iki di live streaming sing delok ora mung wong tunjungan, diunekno kabeh ya. Tukang ketuk nutruk. Teklak-tekluk ya Allah. Ketuduke loro ki waktu ketuk kaya es. Akeh wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan kesungguhan bareng mangkat ngaji ngogeme dawuhe kiai. Maca sholawat zikir lan tobat lakoni taat berani laku maksiat. Yo kabeh omah lur sahabat lakoni salat ganjarane donya akhirat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Rasulillah Salatullah salamullah ala
ikhwatu fa aslihu baina akhwaikum. Wong iman kabeh kuwi sedulur, ayo sing ngakur, ora usah do tawur. Tiwas tawur nek ora nyambut gawe ora iso nempur. Iki dina jaman wis kalang kabur. Sing jujur ajur, sing ora jujur makmur. Ya Allah, ayo kula jenengan samiman, ayo wisata berizki wa yung salfi asari fal yasil rohimahu. Kepingin dawa umure gampang rizkine, ayo silaturahmi siji. Kula jenengan niat silaturahmi ngerawi undanganipun Pak Resmi karo Ibu Susi, ngundang Kiai dalu niki nomor loro niat ngaji, nomor telu ndongakno nganten kaken inen saklami. Allahumma niki silaturahmi Pak. Ya Allah, aktsiru al-ikhwana fa inna kulli akhin syafi'un yaumal qiyamah. Goleka kanca, goleka dulur, goleka bolo sing akeh. Musuh siji kakean, bolo 1000 jek kurang. Nggih mboten? Ya yo silaturahmi ya Allah. Mergo dulur kanca bolo ngeten iki iso nulungi nyafaati besok dina kiamat. Aku mbiyen kenal karo kae jagong karo kae, muluk seneng nggawe rombongan, gawe jamaah, gawe kumpulan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dados niki niati silaturahmi. Jagong niki ngeten iki disuting malaikat, Pak. Lho nyuwun sewu nggih niki syuting malaikat niki. Sing entuk snack loro sapa ngono ku yo ketok kok. Maksud kula disekseni dateng malaikat, Pak. Besok ten swarga wong niku ya Allah, inna ahlal jannah yatazawwaruna fiha fi kulli yaumin usbu. Wong-wong ning swarga besok kita kabeh amin Allahumma. Muga-muga ahli swarga Allahumma. Besok ten swarga niku dodolan-dolan. Nek dina Setu niki dina Setu yazuru alwaladu aba'ahum. Nek dina Setu anak-anak dodolan ten kene wong tuane. Silaturahmi sing ning ado-ado niku angger gelombangi padha, nomere padha, agamane padha dicocokno, Pak. Password kudu padha 24 4 3 4 padha-padha salat. Senajan ten pundi kemawon iso cedhak dikumpulke kabeh. Angger dina Setu anak-anak dolan. Dina Ahad yazuru aba auladahum. Nek dina Ahad bapak ibu do tilik ning gone anak-anake dolan. Wah omahe apike. Swarga niku ana tingkat-tingkatan, Pak. Ketoke asor tata dhahire luwih mulya ning makom derajate, ana sing ketoke udeng-udeng ngandhase, jobahan jebule buta jerone. Lho nyun sewu niki. Wong swarga besok apa nek wis kiai mesti swarga pret. Lho ngene iki lho besok swarga sing kere-kere iki lho. Lho temenan kok. Wong suga-suga kecerdase kae. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Nyun sewu, apa gelem wong sugih entek pengajian nglesot ngene entek begini. Kelonan. Sing entek mlenteleng kiai mirengno Quran kaya ngeten iki masyaallah. Ahli swarga amin Allahumma. Dino Senin yazuru umat nek dino Senin umat niki dodolan ten kene niki santri ya dino Senin iki at-talamid yazuru talamid ulama agum. Iki nek dino Senin santri-santri dolan sowan ten kene kiai-kiai guru-guru nek dino Selasa yazuru al ulama talamidar tahun. Nek dino Selasa ya Allah niku kiai-kiai dolan-dolan ten kene iki santri-santrine kiai jamaah tunjungan ditileki piye kurang apa kowe ditransfer
dikirimi ditambahi digawak ya Allah mriko niku mboten sah ngomong krentek mau teko kok ketok santrine kurangan ya Allah disuplai sumbangan sangka gone swargane mriko tingkat tinggi durke Masya Allah nek kula jenengan seneng para kiai amin Allahumma dina Rebu umat-umat niku dodolan ning gone para nabi para rasul dina Kamis Nabi Rasul dolan ten kene umat-umat dina Jumat saanane kula panjenengan menungso sing do takwa bareng-bareng menghadap dening Gusti Allah ora ana nikmat sing luwih nikmat kejaba saged pinanggi kalayan Gusti Allah ya Allah amin amin Allahumma mula niki niati silaturahmi ndongaake Mas dan selamat kalian Mbak Ria Boita anggene ijab ya Allah siji isti'anah fil ibadah Mas niat omah-omah niku mung kanggo bantu ibadah mbiyen ijek Joko Perawan sembayang abote ra karuan saiki duwe bojo duwe kanca duwe teman akhir iso tangi gugah-gugahan wong loro sembayang siji tambah siji 17 kok sakit ya siji imam loro makmum jenenge jamaah 17 derajat kamu lanis putini wong nikah rabi bakal disampurnakno separo agama atri luwih tenang tinimbang wong jomblo wong rong rakaat salat rong rakaat kanggone wong sing wis duwe bojo luwih utama tinimbang 80 rakaat kanggone sing ijeh jomblo ngrungokno Joko-Joko kowe ndang rabi yo kuwi bekakas ora mung kanggo nguyuh rabekno sallallahu Muhammad temenan omah-omah niku muni ate nggo ibadah kok urip niku masyaallah khalaqallahu taala al umur li ta'abud lali tanaum kula jenengan diparingi umur ayo mbok yo tafakur saya tambah umur cedhak ngalam kubur ngibadahi saya teratur tambah yuswa nyedak mriki Gusti Mokawasa saya sepah ayo lek dandane lek ibadah golek mardotilah pun kathah salah wis saya tuwa kari ngenteni metune nyawa rambut saya putih wayahe mulih untu ompong wayahe ngerong pipi kisut cedak bolongan siut mung kari entut watuk kecer nguyuh geser Mbah lali tanah umi urip niku ra mung kanggo leleyangan nikmatan siji mung kakan omongan loro kakan pakanan telu kakan ngantuk ngaji esuk sibuk ngaji bengi ngantuk ya Allah isine mung ngomong banter-banteran kurang banter nganggo speaker urek dhewean ora iso nambah wong sak negara lurah nglumpuk ya Allah bareng ngomong kesel mangan bareng mangan war keturon tangi ngentut mangan meneh la ilaha illallah sehat-sehat Pak Lurah amin Allahumma kula ndelok-ndelok gegere ya Allah Gusti lek kan semene lurah kabeh rakyat itu selapo iki sing arep njaluk tanda tangan rabi ra sida lurah lunga kok ya Allah Gusti Indonesiaku ayo kula jenengan muhasabah ndelok ya awake dhewe-dhewe gak ana menungso gak duwe salah gak duwe dosa sedaya salah sedaya dosa mung cilik gedene dosa sing ora padha ayo bangun desa sing pejabat mikir rakyat kiai mulango santri sing hartawan aja imane man sumbangan bantuan sing ora duwe dongane insyaallah berkah desane Allahumma ayo ngaji ning wong ngajian mirengke waosan Quran kanggo tombo dandani iman supaya ne uripe slamet aman ayo ngaji ning wong ngajian sok ketinggalan kanggo golek pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad yo ngaji karo kiai wah mesti mengko ditongani yo ngaji ning bloro tunjungan moga-moga tambah kuat iman Amin tambah iman Amin kuat iman Amin wong sak tunjungan Amin rizkine gampang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Yo ngaji
Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Ngaji cilik kok ngantuk iku bangetan to yo sampean. Wong dingkruk yo ono sing ora balik kok. Lah dalah. Sampan kok iso dingkruk kok ora balik to mak ya Allah Gusti. Makin dalam ya Allah. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Sing muni Allah tak dongakno iso umroh Gusti. Lah ora muni kok iso. Yakin ora muni lambe murah bablas kok. Apane wong mlongo tok kok. Syuting lho wong itu ora muni. Andeng-andeng kencer moto. Lah kowe mung menteleng kene kesel kowe ora krasa. Mung kon awuh kok malah ngowoh. Lah apa to ya? Baleni. Sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha. Allahumma. Ya baleni sing ora nek dongake untune lara awas kowe. Summa lam yartabu wajahatu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Orang itu wong bar diamuk kok. Pengajian titikan niki. Kiyaine kok maca Quran iku pakem mesti. Lek ono pengajian sing ceramah ora maca Quran isine mau misuh balangan sisan kae. Sallallahu alaihi Muhammad. Ketika panggonan diwacana Quran, ya Allah, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Diwacana Quran tambah iman medun malaikat gawa rahmat krana krungu dawuhipun Allah rupanipun Quran. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mulahi wong sing iman amanu billahi wa rasul yuk kula jenengan unggahno iman kula jenengan akhir zaman iman kaya kulit berambang tipis sira karuang gampang tumbang ambingake dening ombaking zaman kemaksiatan kemungkaran kejahatan perzinaan berkembang besar terang-terangan. Saiki wong Islam ora tau ngerti Quran esuk WA awan WA mapan turu tangi turu ngisik. Alah ya Allah mbok ayu kaya apa Sri nek pas kowe ngeden sefi ya. La ilaha illallah. Masjid mung dianggit langgar kanggo jigar. Kiai ora mbok tudureni masyaallah. Mula seni sentuhan hati nurani Kanjeng Sunan Kalijaga nganggo seni budaya budi tata krama unggah-ungguh akhlak moral agama. Iki menyampekno kula nyampekno Quran nyampekno hadis supaya jenengan ora krasa tak antemi ora nglegewa nganggone seni sentuhan hati nurani nganggone mengke kidung niku tembang lan tembung tembang lelagonan tembung sesiiran enak tembangi siire ngantem kowe nek mbok rungokke iman kula jenengan ya Allah iya kana budu wa iya kanas inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Niki Pak ya Allah isuk awan sore dalu ojo ngantek garing lisanmu sewaktu-waktu nyawa metu lunyu kanthi kalimah iku sing dadekno besok swarga mlebu la ilaha illallah la ilaha amanu billah mung Allah Pak nikah krono Allah senajan cocok kelawan hawa nafsu cekel naib uzawi juga alama amarallahu subhanahu wa ta'ala ning atimu niat ingsun ngibadah niatku mung ibadah mung golek mardotillah bonto ibadah ora mung ning masjid ning musala sembarang ya Allah kelonanku yo ngibadah golek maisahku yo ngibadah mikir rakyat yo ngibadah lurah mikir rakyat kiai mulang santri ngeten iki kaya ngene silaturahmi ngeten iki nggih ngibadah sallallahu alaihi Muhammad kabeh niati namung mardotillah sing manten anyar manten kawak luwe-luwe niki nyuwun sewu manten anyar rasa tak kandhani wong bocah kaya ngene bocah sarjana kabeh kok bribda kok bocah wis bocah kaya ngentri rasa tak kandhani wong manten anyar apa ya ana gegeran manten anyar iki seneng-senenge apa ana sing ora enak entuk disedhep kok
telek kambing bulat-bulat temblek lencung rasa coklat manten anyar sing kawak ki lho penting rungokno ijen nom biyen ya Allah nguyah wong loro adus wong loro nek tuwa sithik kok tukaran wae bedina mula niki sing manten kawak-kawak rungokno suket grinting kalonjono ora eling jaman semono biyen weruhmu apa saiki weruhmu apa bojo tuwa kok mbok kramos bendina biyen tau nom tau ro wong jenenge manuk ndok ana sing cilik ana sing gedhe manuk kadang-kadang yo megrok kadang-kadang yo mingkup manuk kadang-kadang yo ning dhuwur kadang-kadang ning ngisor lho nggih napa mboten biyen weruhmu apa to Tun Sri rungokno wong tuwa kok la ilaha illallah wong bahagia niku lisanun dzakirun qalbun syakirun badan sabirun zaujatun mukminatun sholikatun bahagia niku papat lisan kulino dzikir pola ubah bismillah untuk nikmat alhamdulillah pokoke isine mung dzikir lisan dzikir ati syukur awak sabar bojo salehah mesti urip iki bunga berkah lambok kiai wong ahli dzikir sabar syukur bojone galak gereng iki lho temenan kok ning jaba polisi tegas kiaiane ya Allah getak bojone mengkeret kok lho aku di kanca kiai ning jaba ning pidato kaya singa menggelegar tekan omah kucing bojone sangar ra karuan kok esuk tukaran awan tukaran kok esuk peteng ngono kok ya iso la ilaha illallah lu temenan nggih kancaku kiai bojone iki galak ra karangan keramus mboten tek kering picis sing lobok kok saking geringe lho sak ndase ngentek kempes la ilaha illallah ibu mbok aja kaya ngono suket grinting kalonjono iki niate golek mardotilah uji lan coba donya niku pancen ujian urip niki masalah hadapi masalah jangan dari masalah malah tambah masalah kepengen lek ndang medhun duit malah engko diaudit apa ora ngeri to Pak Lurah iki masalah wong kabeh niku masalah ndek bojo masalah ora ndek bojo masalah duwe anak masalah ora ndek anak dadi sugih kere masalah dadi lurah masalah ora dadi tambah masalah duit utang kok guys lu nyun sewu niki masyaallah Mbah Sedi tenang Mas Sedi ya Allah sehat kabeh amin Allahumma kangen kalih kanca wong ki sing ngrungokke ora mung sak tunjungan Gedung Ringin wong manca negara di live streaming Mas Slamet Mbak Boita Ria Boita iki masyaallah Gusti niate namung ibadah yo ngger iki piwelinge wong tuwa gondel cengkelono lenga kayu gapuk wong omah-omah kuwi kudu duwe perkara telu lenga kayu gapuk diapalno siji lenga loro kayu telu gapuk pengajian iki mengke nek mulai tekan omah lenga kayu gapuk dieling-eling ngoten nggih wong omah-omah siji kudu duwe lenga niku nek sing siji menteleng siji kudu lunga aman nggih mboten ha siji menteleng balik menteleng gaprukan hati panas kepala dingin nyebar wit karo sabar sak untara ana perkara dirembuk ana masalah dipecahno apa-apa rembukan musyawarah tabayun islah damai tuwek do tukaran kok jajal kon damai mong lha iku panutan sapa to guys wis mbok viral iki pokoke kaku hati aku ngerasakin dunia kok kaya gini Masya Allah nduk wis toh pokoknya damai rukun meteng amin Allahumma sing penting rukun kok ora enak nek rukun enak kok nggih napa mboten contoh nyun sewu nek dhewean ora enak tapi nek rukun enak sampan nek dhewean gembrojos kemringat ngene iki kemringet yo sampean ngambung kelek mendem kok tak dhewean tapi nek pirang-pirang apek kalipek nglumpuk sedep kok nggih napa mboten halo hai ibu kok melongo dijak omongan la ilaha illallah ngene ora enak nek rukun enak contoh lombok nek dhewean ancen ora enak mbok nom rapati mbok tuwa gua bergaber yuk dhewean ya Allah Gusti terusno bolan bali we ya Allah Gusti sallallahu alaihi wasallam Muhammad
Lombok nek dhewean ora enak. Brambang tok dipangan ya wengur, terasi tok dipangan apa rai mutah-mutah. Uyah langsung cendhuke lebokno apa mbrodol usus, ajine moto langsung mbok sok. Ora enak kuwi nek dhewe-dhewe. Tapi nek lombok brambang motor terasi kon rukun wadana cowek, apa meneh tambah uyah kei tomat sambel raden. Nan. Inu tenan. Nggih napa mboten? Lho ki rukun. Barang ora enak iso enak mergo rukun. Apa kuwi? Ngene. Nyuwun sewu, Bu. Ibu, bekakase wong lanang kuwi ora enak nek mbok go dolanan tok. Lah mbok sentik tok ora bekakas kok kaya ngene. Ana bareng ngacung. Ngene kok boga bagi rono rene. Ora enak mbok sentik tok kok. Lu temenan Pak, bekakase wong wedok ki ora enak mung mbok iliri tok, lirilir. Ya ora enak mbok iliri tok kok. Wek wong wedok ku ya ora enak, bekakase wong lanang ku ya ora enak, tapi nek rukun mbok tokno, nan masuk. Masuk. Lanjut. Oke, baik. Rukun saiki ya Allah angele Pak. Ya Allah. Lengo siji menteleng siji lunga. Loro kayu dientukno kaya ya guyu, ora entukno kaya ya la dalah. Dientukno kaya ya guyu, ora entukno kaya ya guyu. Wong wedok sing salehah pira-pira ditampa. Ah wong srene syukurana. Mengko Gusti Allah bakal nambahi sing durung ana kae suleh taksib tekan delalah ana-ana entuk tambahan kono alhamdulillah. Ngono lho yo dientukne kaya ya guyu, ora entukne kaya ya guyu. Dong apa ora iki? Dong apa ora? Aja tiru-tiru iki. Ya Allah Gusti. Masya Allah. Ning nyemula wong lanang nyuwun sewu, Mas Slamet. Siji kanggo ibadah, loro lito labi rezeki. Kanggo nekakno duit. Nikah rabi niki duit mulai dugi ije Joko Perawan malam minggu bayaran dina Senin kentekan mergo napa durung ana daringan pengaturan pengeluaran pemasukan ketika nikah rabi ngene iki mulai ana daringan ya Allah Gusti Allah nibakno iki sing asir ra duwe dhek iki sugih pamulih mbiyen ra ndek apa-apa ije Joko saiki bareng rabi mobile anyar le kuwi kredit tapi delalah ya iso ngangsur nggih napa mboten pun tok aja kuwatir. Nikah ngeten iki rezeki mulai dugi contone dulur Pak Mude dulur bolonganten siap padha ngamplepi modal mulai dugi Mas Slamet. Pokoke kowe angger rabi kere disugihke Allahumma. Faman ragiba an sunati falaisa minni. Sapa sing ora gelem nglakoni sunahku nikah rabi kaya perintahku sunahku Kanjeng Nabi iki ora termasuk umatku ora termasuk boloku Kanjeng Nabi ngendika kaya ngono mula kowe ndang rabi. Ya, bekakak kok ngungu ya tok blok goblok kuping murungok. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki anak buah iki ora rabi-rabi aja. Sallallahu sayyidina Muhammad. Dadi omah-omah niki ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang kudu tanggung jawab kelawan wong wadon. Lahir batin, mong mbok keloni, duit ora mbok kei, pamit ning pasar tuku terasi, nek tuku seminggat ora bali, mergo napa duit ora mbok kei, tanggaku jeneng istri, ya Allah Gusti. Ayo, niki kewajibane wong lanang Slamet, kelon ya tetep kerja, nyambut gawe, mula nomor telune, iki gapuk niku nek lega-lega ya dipuk-puk. Wong wedok dudu barang pajangan tapi butuh sentuhan dan rayuan. Bila memandang langit, jangan lupa bumi kerja mencari duit, jangan lupa istri. Nek kira-kira tugase ado ya wianan saiki video call ya iso duit iso mbok transferke bekakasku ya ora iso COD lho nggih napa mboten
Yo tetep mulane entuk kaya ya guyu, ra entuk kaya guyu wong lanang ya kudu kerja. Nek lega dipupuk maksude wong omah-omah kaya tangan kiwa tengen, nek kira-kira tengen gatel kiwa ngukur, kiwa gatel tengen ngukur kok gatel kabeh ya kukur-kukuran. Ya Allah, rukun damene ra karuang. Allahumma nyambut gawe sak pola sak jangka, sing penting berkah. Bribda iki pelan-pelan sih isone munggah derajat yo step by step selangkah demi selangkah nganut alir air mengalir sing apik kantil sing ala kintir aja kebucuk kaya ngono nika ya Allah milik barang sing melok-melok kesu pengen muluk wong edan iso dandan bengkong gema gedhong drujana saya ndodro begal tansah ndrugal maling matane milang-miling copet lelah nyawane awet. Iki dino ya Allah kalau hanya untuk mengajar duniawi saja buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu. Ya Allah nyambut gawe yo nyambut gawe mbok aja ngantek lali ngibadahi zakate kewajibane pira suwene 5 menit ping 5 selai menit iki akeh sing kanggo golek duit kadang ning omah yo wegah nganggur dundur-undur petani do lali pedagang ngarang kadang sopir kocar kacir pegawe do karepe ya Allah Gusti nyambut gawe yo nyambut gawe ben berkah dipikir salate syukur-syukur kok jamaah ya Allah urip tenang niku nek salate gelem jamaah masyaallah tenang urip niki amin Allahumma wong nyambut gawe niku penting golek duit niku yo ngibadah umpama nyuwun sewu terus jenengan ku umpama salat mbok polki ngantek bar subuh suruk terus ngantek salat duha tasbih hajat mbok usek-usekno ngantek ireng bathuk iki ora ana langit udan duit paijo paijan ora kerja ora nggih napa mboten kalau hanya untuk mengajar akhiratmu saja tak mau kerja tidak mau urusan dunia sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar butuh makan tempat tinggal angsuranmu lunas mengapa golek utang lagi ya Allah lunas utang meneh bang titil bang plecit bang mendring bang mekar mingkup mekar meneh sing lanang methek gegeri sing wedok bendina CO handrok COD kotang sembarang kok COD kabeh to ya Allah Gusti masyaallah sing penting niku fungsi ora kudu gengsi sing penting fungsi ora kudu gengsi sufra ora fafa sing penting fungsinya sampai lokasi meneleki kula sufra ora fafa sing penting fungsinya ora kudu PCX nyun sewu lebih baik supra tapi 1 juta kenangan daripada PCX 1 juta per bulan ngeluh sampean lho nggih mboten wong sakniki golek duit direwangi stres nggo entuk duit jare nggo jalan-jalan ngilangi stres duit entek stresnya balik neh kok mula niki Pak ya Allah yo nyambut gawe ning aja ngantek lali ngibadahi Allahumma Avanza yo ora apa-apa sepenting fungsinya ora kudu pajero panas njaba untuk apa kau kaya kau wajiban kau lupa nikmat engkau terima Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga untuk apa kau kaya kau wajiban kau lupa nikmat engkau terima Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga sekarang aku putuskan iki 10:30 kowe ngantuk apa durung wis ngantuk durung
yartabu nuli ora ana kemamangan kanggone wong iman sing yakin nang pangeran delalah pirang-pirang dalan haitsu la yahtasi wa may tawakkal wa may yattaqillaha yaj'allahu makhraja nek pasrah datang Allah takwa datang Allah dalane pirang-pirang amin Allahumma wong iman ojo mamang Mas Slamet kowe kok nglakoni sunah niatmu kok ibadah mbonto dalane bakal kebuka kathah insyaallah berkah sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma ojo mamang ulaika humus shadiqun wong sing temen kaya ngeten iki niate namung golek mardhatillah isti'anah fil ibadah kanggo mbatu ibadah lek omah-omah nitih baitoning gesang jegur sekalipun kauripan ombake pancen gedhe-gedhe werna-werna ujiane kathah sabar pait kaya medu ning buahe manis lir kadya madu ora ujug-ujug terus dadi wong sugih proses Mas Slamet proses gendhan pelan-pelan Mbak Ria sabar dhisik ayo nomor loro kewajibane kanggo nekakno rezeki muga-muga kanthi nikah rabi niki rezeki mulai dugi iso umroh ana tanah suci Allahumma ning ora ana langit udan duwe tawakal ba'dal ikhtiar pasrah sause berusaha wis raketang cublek-cublek suwengi ting gelendar mambu ketundung gudel Pak gemo lirak-lirik sapa guyu ndelikake sirepong delik kopong sirepong delik kopong sirepong delik kopong sirepong delik kopong rungokno niki raketang nyublek-nyublek nopo bluro ya Allah eling jaman semono saiki wis padang jinggelang ya Allah bluro wong wis ya Allah wajahipun padang-padang Mbah Lurah ya Allah Lurah yo pinter pidato pinter ceramah alhamdulillah kilingan jaman semono ya Allah gendon digoreng kita yuk nyun sewu sakniki kurang nopo Pak ya Allah bluro ya Allah kebuka hidayah duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki ya Allah yang lalu biarlah berlalu yuk tatap masa depan kuwate iman ngantek husnul khotimah nggawa iman amin Allahumma niki masya Allah sawah ombo tukul werna-werna ayo kewajibane dintokno ken tambah mulya pancen ujian niku werna-werna ya Allah idalam yajid laka hakidan fa'lam innalaka insanun fasilun nalika kowe urip ora ana sing ngolo-ngolo ora ana sing serik ora ana sing mitnah sumurupa sejatine sira menungso sing gagal nyun sewu Mbah Lurah nek jenengan kok ora ana sing ngolo-ngolo ora ana sing serik ana sing mitnah gagal jenengan kok difitnah berarti ya Allah berkah arep munggah mesti ana dalan fitnah mesti niku diolo-olo arep mulya delalah kok ana wong olo-olo iku dicipta dening Gusti Makamasa nguji coba surat diunggahno delalah enek sing ngolo-ngolo kon apik kabeh ora ana bojone apik maratuwane elek maratuwane apik epene elek epene apik adine apik tanggane apik dulure elek nggih mboten kon apik kabeh ya ora iso to guys menungso kok ana wong iri drengki dikasuti berkonek berarti bakal teko nikmat sing dugi saya gedhi sapa to sing ora iri wit-witan iko dipupuk letong telek sapi ketoke bacin godhong ijo wae gedhi nggih napa mboten ya kaya ngono iki perjuangan anjing menggonggong kabeh tak berlalu ayo Pak Lurah lanjutkan dene wong sing elek-elek pun jarno suwe-suwe bangko lu temenan kok ngene salah lurah ngene salah ngono salah jajal piye entuk duit nggo kanggo bangunan ora medun golek unjuk rasa dianggap salah ora unjuk rasa ora pro karo kanca jawi ta la ilaha illallah ngene salah ngono salah rewel donya iki wis rewele ra karuan kok Pak estu niki pengajian iki dina iki rada tensine rada tinggi niki ya Allah Gusti Masya Allah mun muga-muga rezeki kula jenengan paringi berkah amin Allahumma ya Allah Gusti sing nomor loro nomor telu tujuan omah-omah dan tujuannya gak ono liya lito labil kurubat kanggo golek dulur iki urung kenal karo
Niki Mas Bribda iki mantune apa anake? Ah, Mas Slamet, sampean biyen urung kenal karo Pak Mihar. Saiki bapakmu niki. Ngono? Mbak Ibu Susilo iku biyen durung kenal. Saiki yo ibumu. Semono uga Mbak Ria, ibune Mas Slamet yo ibumu, bapakne Pak Slamet yo ibumu. Rungokke niki. Yo bapakmu, yo ibumu, duwe adi yo adimu, kowe gelem aku yo kudu gelem keluargaku. Nikah namung sunat, keluarga niku fardu. Aja ngantek nglakoni sunat ninggal fardu, Mas Slamet. Nikah kuwi sunah, wong tuamu ki fardu. Ora bejo soroh nyawa. Sangulan punjul 10 dina le ngeden kaya ngono. Bareng dadi bocah ayu, gandengi kaya ngene, ayune kaya ngene dipasrahno kowe. Ya Allah manten anyar mlebu kamar kaya wong manakipan, diadepi ingkung siji tanpa tutupan. Arep mulai cakar apa ndas kowe tuwa lunga, aja ganggu arep digawekno putu. Ning mbok yo aja nganti lali wong tuamu yo ngger, ibumu. Ya Allah, rong wulan lekasan bingungno wong pirang-pirang sego ora doyan. Pengine pedes-pedes jaluk rujaan. Rujaan ngono nek lombok setan kurang kok. Ana dondong pengin bengkuang, golek ibongan pengin nangka, golek nangka pengin duren, golek duren njaluk pelem. Ora sego mutah-mutah, ora kelek ngusek wae kok. Nggih napa mboten? Aku nek ndelok ya Allah Gusti patang wulan mulai kerenjut, obah-obah kapati kopat lepet. Utang dilakon demi jabang bayi ben lestantun lestari. 7 wulan ya Allah saya gede wetengan mundul-mundul ning batukan. Hawane arep nguyuh mawon. Nggih napa mboten, Bu? Wong kula ya ngono kok ya. 8 wulan saya gede wetengan lumah kaya gunung sege-sege lambekan. Miring kaya prau nglimpang mengkurep malah kaya timbangan. Ndodok lho malah kaya celengan macan. Ngene iki nek wis duwe bojo ya Allah lali wong tuwa dolan ora tau ya Allah lenduk iki wong tuamu Mbak Yu saiki duwe anak loro iki adimu ibumu Ibu Susi ibumu Bu Ningsih iki ibumu engkaulah wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding ayah kau mengandung lagi koyok ngono kowe penak Pak ngeces tok rekasane ya Allah 8 wulan Masya Allah mbok yo dhisik-isik surat Yusuf surat Maryam ora kok mbanyoni bayi iki ngantek ngamuk mancal-mancal sapa sing idone meneh iki mau la ilaha illallah sehat ibu amin Allahumma niki sedulur yo ngger sedulur ya Allah perkara sepele dadi gawe la ilaha illallah dandang dadi kuntul dadi dandang wong liya dadi sedulur dadi wong liya sing wong liya bodho sak keluarga dolan mara lho sing sedulur tunggal BOL jejel griya kok bodho ora mara ngono ki ya ana Astagfirullahaladzim dadi banyu mau nyuwek dadi godhong mau nyiduk banter salah dadi banyu mau nyiduk dadi godhong mau kalau dulurmu lara bangka ya ben ngono jajal Astagfirullahaladzim luwih apik nilai tinimbang diti raketang ora ngamplepi nek ngomongi gawe senenge ati sing lara ya waras cepet mari syukur ngamplepi rombongan numpak odong-odong 10.000-an dadekno siji ya Allah mulai pamitan amplep gede langsung sing lara waras ngejak bali mergo parti amplepi gede nilai wong lara wis ora ngamplepi jeng ngomongi meden-medeni kok ya Allah yu laramu kaya ngene kok yu werna-werna komplikasi paling kowe sesuk mati yu wong edian nilai wong loro kok medeni wong yo aja kaya ngono yo rukun damai tentrem ayam Indonesia Allahumma tunjungan aman Allahumma kedung ringin ora masuk angin Allahumma tentrem adem ayam amin Allahumma kutut manggung wis apa urung iki penjaluk kae mau kok ya Allah ya Mbak nyuwun kutut manggung jeng alon-alon lah kok wis setengah 11 ngantuk napa dereng dikobyok kok ya ora ngantuk yo
Masya Allah niki mengke ngajine ngantos jam pinten Bu? Ya aja jam 2 to yu merkosa apa-apa kowe. Kowe penak wong wedok ning ngisor ha-ho ha-ho. Apa angenamu sing dhuwur kira lemas ya jen dibawani kae kutut manggung. Wayahe kula mbok yo pengerten dhewe. Pengajian pernikahan ki aja suwe-suwe, selak wayahe manuke yo nduk. Wong lagune kuwi kok. Ora nglegiwa setengah 11 muga-muga kabeh do waras utang lunas sugih beras bekakas akas alhamdulillah lingsir wengi ya Allah mboten nglegiwa mboten krasa esuk awan sore bengi sedina seminggu sebulan setahun tambah tahun tambah umur tambah cedak ngalam kubur. Mula dandang gulondang tobat tondang tawajuana wis tuwa masjid jegurana dikira kok ije seneng sinom parijata lereng bangser limas manten kamu jen nom rasa seminggu ping 4 ije iso pancen nom rasa mbah jenengan ki wis tuwa 4 minggu sepisan wis ora iso. Ngapunten Mbah Yai Samin mriko mboten nyritakno jenengan dika terus nduk terus ning Bon Mbah Lurah Hadi wis dinikmati wis karo urip ya hiburan barang ngeten iki. Engko nek kira-kira ana cairan APBD sedekah bumi ngundang sendiri. Aja mong guyu tok ya ngundang dhewe karena kok ora kangen karo kanca. Bolo ya Allah. Tak delok Mas Hadi iki deloke kene. Terus tak delirik udah ngaji ora ngerti aku blas kok. Ngerti kene. Lho nek cocok regane matur bose. Monggo Yai. Monggo. Ning tutup dalan ngrungokno Quran bloro nek digawe lerem-lerem rasane nyampleng temenan ora krasa legi ndingkruk saya dalem ora bali sing ngantuk lanjut oke baik Anggung manten anyar ya Allah monggang manggung yo dadi bojo polisi rekoso kowe ya esuk siap awan siap bengi siap terus kowe ora kobrek katokan belas bojo dokter gigi ya Allah goyang sedikit cabut wah serah enak paling enak bojo guru ki kurang puas diulang kembali. Pun paham dereng-dereng. La ilaha illallah. Rekoso esuk polisi. Siap, awan siap. Bengi siap ancen ngono. Ana situm ning niku apale kanggone mata situm kaifa situm iki kedawan diterangke. Wis terus rondo. Terus
Ngene iki Pak Mihar kudu digaweno kamar sing rapet, aja nganti ana sing bolong-bolong. Urung ngantuk ento-ento turu, aja ganggu. Aku jaman cilikanku tak critani, Pak. Biyen kan cara biyen kan durung ana listrik, dereng ngenten listir, onsor, ofli. Lho, kiai kan fasih ta ofli. Jaman biyen iku bocah nom turu ning musala, langgar biyen langgar masjid kan gladak ngono ya. Cara biyen kan gladak to nggih, Ten. Ah, cara biyen gladak ya Allah. Biyen do turu ning langgar, ning gladak wonten niku, do pangani tinggi. Biyen mboten enten penyakit darah tinggi. Wong darah kotor pangake tinggi. Biyen ki ya Allah durung ana listrik, meja cilik ngene iki diadepi kiai antri, bengi-bengi antek irung, antek ireng karang. Bapak tabat, bakas roti, tantung matu, ronto maru, babi turu ngono kae. Wong ki do turu ning masjid, cara biyen turu langgar ngono kok. Ora ana listrik, uplek wis diirit-irit ngoten niku. Duripake mengke nek ajeng subuh setel meneh ya Allah Gusti jaman biyen. Ya Allah, peteng dedet arep medun ning gone langgar arep kuyo ning WC ning gone ngono ki rawani kok. Bocah ki piye delalah biyen gladake rada arang-arang ngoten niku. Lebokke pelan. Delah ngisor ki malah ono sing tong-tong-tong geger kiyane ngamuk. Lah bocah biyen kan tur langgar. Lah biyen omah kan jeduk gedhe ngoten niku. Manten anyar, cah langgar cah masjid nginceng manten anyar, gedhek dipoteli. Aku melu kok. Bonjek bancikan ambrol gedheke ngamuk betul. Mantene, mula niki kudu sing rapet. Nek urung ngantuk aja nek durung ngantuk ya ento-ento turu ngeten Pak Niar. Enten critane. Manten anyar pakane ora turu-turu. Klisak-klisik, ayo Dik. Alah Mas, wong sedo melek ngono kok Mas. Lah iki wis kaya ngene taleni sik ora iso. Ayo to Dik. Alah Mas, krengket-krengket lho nek rupake. Lah iki piye? Ngene Mas, tak kandhani wong kadang pake je melek. Saiki ngene ae rasa ngarapi RC. Lah terus piye? Ah ngene. Tak kei kesempatan bukai sumbangan yuk. Nah, akhirnya bukai sumbangan. Tulisi. Hardi 50. Kan Jupri 50. Yuk Kasmirah gelas ngono iki tulisi werna-werna mengkeret bekakas gak sida. Kendo dhewe akhire kon tulisi yo nganu sing lanang iki mau. Tulisi kado pirang-pirang amplepan ditulisi kabeh. Delalah kado niku ana gelas ana piring ana werna-werna ana termos ana bekek delalah kado niku ana sing isine jam tangan dienggo karo sing wedok. Lah delalah jam niku rada keciliken sing wedok le muni ngene, "Mas, kok sesek?" Pakane krungu, "Anjen ngono, Nduk. Pertama pancen sesek." Iki apa? Kado iki lho. Pak Mihar. Kado. Mula turu aja ganggu. Iki manuk wayahe manggung. Terusno, Nduk. Terusno. Iki Gusti. Lah wong lagune ikut manggung njaluke kok. Orang ketakung Tempule iki lho ya. kong bakaku. Ayo deh. orang ketakung Alhamdulillah Mbah Kakung sehat panjang umur Allahumma. Wis mboten napa-napa Mbah, wis dinikmati ya Allah. Antri ngenteni wong urip ki mung antaraning andan karo salat iki lho Mbah. Lahir diandani, mati disolati, mung kuwi antaraning andan karo salat Pak. Mung ngenteni pujian tok iki lho ya Gusti, ya Allah. Ya gini iki lho. Ya Allah Gusti, Masya Allah, mugi-mugi keparingan panjang umur, amin Allahumma. Kedung ringin, ya Allah panjang umur Allahumma. Pinanggi melih 2012, 2022, 2020, sesuk 26 sedekah bumi hadi ngundang sendiri. Ayo deh. mangga Apa? Ketawa. mangga
ngene iki lho nduk Ria tawakno sing lanang lunga kerja ning omah ndonga salat jam 8 jam 9 dukanan ndonga sing lanang ben ora kecantol bojo liya mulai untuk kaya pira-pira ditampa cucup tangane garwa bar salat isya wedakan tata-tata jam pisah wong lanang lek kerja sidina lebar salat isya ora usah katokan kekno mangga ya ditawakno ngono lho Ria Ibu bab salat isya rasa katokan kekno lah wong wedok turu kok nganggo katok lepis nganggo sabuk bangser dikunci sisan lah terus piye manten anyar turu katokan hukume makruh Ria tak kandhek enggak tawa-tawa ya deh ngrasake Mas Slamet ngersake nopo? Ping pinten Mas Slamet? Ngoten kan. Aku ya Nek. Wundu sik, Mas Slamet wundu sik. Nek arep tanduk wundu dhisik. Arep munggah maca bismillah ping 17. Allah wajib di setan. Niki mun apa napa dereng Pak Dan? Nek durung apa tulis dhuwur amben. Ngger munggah diwaca. Allahumma ayo Duk, lanjutkan Duk. Ingkang sekeco ngersaken model nopo niki kudu siaga ing karya model minak jingga monggo lho ancen lagune ngono kok sallallahu Muhammad. Lho kuwi sakmuni nek cangkem kok. Ngentutake cangkeme kae. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono lho Mbak Ria. Sumangga Kang Mas badhe kados pundi? Iya. Ono sak 6 barang iki. Pikirane kok iso. Weh, lah dalah. Warna-warna nek ora ngene ya ora pati laris bingungke donya niki ajengan to wamuk terus wegah wis ngeten mawon Pak Bu wong bluro wis pun ngerteni jagat donya niki pun santai pun pinarak ingkang sekeca ya Allah buka manah ngrungokno mlebu kuping tengen tutup ana kuping kiwa mengko ngenteno nagara go niku golek ana ra kuwi rasa ayo saiki do golek rasa salah dadi genah rasa lali dadi eling rasa maksiat tobat rasa keminter dadi bener goleki rasa tentrem rasa adem rasa ayem sing rawuhna tentrem sing teko adem kedung ringin ayem kabeh Allahumma niate namung ibadah niate kanggo golek dulur niate kanggo nekakno rezeki muga-muga iso entuk jatah tanah suci Allahumma nomor 4 kanggo ngetokno banyu nek banyu ki ora dientokno awak pating greges bojomu kok nesanusu bojo kok ngomak ngamuk nesanusu bukaan bekakasmu wong lanang ngamuk kowe udo aman Allahumma masuk dikandani kok ya Allah kuwi lah wong karang yo pengajian judule nikahan sing tak ngomongno kuwi ta yo lanjut pun yai ndonga sumpah malah seneng kok niki monggo kula panjenengan ya Allah litaskunu ilaiha tentrem adem ayem ning gone bojone dhewe-dhewe gawe wadah iki gawe wadah
akad sing bisa ndadekno halal antawis wong wadon karo wong lanang berhubungan kekepokan sesenggolan uga suwijine ikatan untuk membentuk suatu kehidupan rumah tangga dan keturunan ngeremno peninggal ben ora keluyuran belayangan pecicilan jenenge pernikahan anggo dulil basor jaga maksiat netra ngeremno peninggal weruh pipi alus ora kepencut biyen ijeh Joko Prawan ora pipi alus kepencut ora isoman kepelut ora egolan kepentut-pentut tak durung duwe bojo dan saiki wis duwe bojo wis ora gubris perawan manis lambe tipis pringas-pringis takkan tergoda mung beda bungkusnya jeronya sama ora percaya buka apa piye Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad niki Pak ya Allah mula kanggo ngetokno banyu nek ora dintokno awak pating greges mula pernikahan iki ben lejar pikirane lho nyun sewu lho biyen niku kathah ulama kiai ngarang kitab jundel pikirane kelon dhisik langsung biar nglanjutke karangane lho iki jundel iki marake nesu guys Allahumma sholli ala Muhammad kok ngomak ngamuk bekas rata metu kok iki guri mohon nomor 5 suwen tujuane omah-omah hibdun nasli kanggo ngreksa nasab iki ben cetha jelas anake sapa ora kok anak yang ku kandung ayangnya sekampung piye to iki piye kudu ana pernikahan iki karepe napa ben jelas bin sapa mula ana saksine minimal saksi loro saksine loro wali penganten ijab kabul dadi walau khotamin kadidin senajan mung ali-ali bendrat ora masalah ter padha irenge sir padha senenge dinikahke mergo nek sir padha senenge ora dinikahke kentir padha genenge do kawin dhewe-dhewe nggih mboten mula niki ben cetha jelas iki jenenge akad sing bisa ndadekno halal antawis wong wadon karo wong lanang berhubungan sesenggolan sing nomor 6 nailul ladzat iki mengko Mas dan Muhammad Slamet Subianto iki mengko bakal entuk nikmat entuk ladzat ning aja ngantek nikmat ladzat lali sing aweh nikmat kowe kelon ngak monggo nek subuh salat to njaluk imbuh lebar subuh ora apa-apa Pak Subianto lanjut ora apa-apa nikmat ning aja ngantek lali sing aweh nikmat nikmat swarga kita nurut ditemokno kenikmatan swarga sing medhun ning Ngarcapada jenenge dandang gula ndang pengen weruh kuwi jerone apa mula do balang-balangan suruh kesusu ndang kepengin weruh niki lagune durma niku didermakno awakmu bojomu anakmu mung golek ridho Gusti Maha Kawasa duwe bojo krana Allah nikah krana Allah kelon ibadah krana Allah salate yo ibadah kabeh niki niate mung krana Gusti Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad niki sing kedah kula panjenengan lah kok wis jam 11 orang legiwa sakwise kutut manggung iki ngangge sinom apa nganggo asmarandana ngono lah lah jam-jam dhewe napa to Mah yo satimah lho delok jam nganti jam tadi ya Allah Gusti waras amin Allahumma monggo niki Masya Allah ngeten lho Pak tanduran ning dodo niki enten tanduran jenenge iman Pak iso ning ngrembaka nek disiram ngangge napa Quran mula maosan Quran kula wau jak selawatan ki ya Allah iki tambah ngrembaka lah iki dina Quran mung kari tulisan wong Islam malah tau ngerti Qurane dhuwur lemari mung gawe pajangan debu kandeli ra karuan bocah ya saiki ora iso maca Quran anak wong Islam ora iso maca Quran mergo kotak jenenge HP niku setan ya Allah Gusti kalau kita membaca Al-Quran hati kita jadi tenang anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan hati-hati ini zaman sudah zaman edan apalagi tak mau ngaji ini zaman sekarang Quran kalah dengan tektokan Sallallahu Muhammad oh Pak Nihar pokoknya disyukuri panjang umur Pak Nihar iki anake
Barep iki anak nomor loro wis pokoke bareng-bareng sing mburi arep pengen mulai dhisik kalau Pak Mihar. Bendina turu apa ora kesel to Kang ngaji nek urung ditungani kiai kok bali jare wong tuwa padha karo ngelongi rezeki. Ayo Nduk, apa iki dibawani? Ya wis ngono. Asmara dono. Asmara ki denek, asmara ki seneng, dono ki dhuwit. Ngono ya Mas Slamet. Seneng Mbak Ria ya dikek dhuwit. Bagus to ora ono duwite nggopo. Cinta tanpa uang buat apa, Pret? Mangan cinta tok kuwi. Ayo, Nduk. Gagarane wong agrami Pawitane wong Arabi. Bondo dudu rupa ya Allah layang turu ila suwarikum ning ila kulubikum Gusti Allah ningali menungso ora njaba ning ati Pak ya Allah nyun sewu Pak monggo niki muhasabah ndelok awake dhewe-dhewe pun ngersani sampean delok TikTok delok YouTube delok TV berita sing kaya ngoten iki pun yuk muhasabah ndelok awake dhewe-dhewe bagus kaya ngene ayu kaya ngene besok diodel-odel singgat digecek malaikat apa ora ya Allah. Ya Allah bagus piro suwene pangkat mung titipan bondo namung sampiran ya Allah astagfirullahaladzim bukan harta melimpah bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan takwa iman sejati bukan cantik rupanya bukan ganteng wajahnya tetapi iman takwa paling utama harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu pangkat pun perlu harta pun perlu hingga emas permata tetapi iman takwa paling utama cantik pun perlu berhias perlu untuk gairah cinta ayo yo kena yo jangan bening iwake bandeng raine blowing atine ireng ku apa njopone ayu jerone assalamualaikum aja ngono ayu yo njaba jerone ora baguse ora bandane ning opone nduk terusno nduk terusno among ati pawit tane ati sing dadi punjere ya Allah menungso lir kadha mobil ati minangka dadi sopir senajan mobil ini ku elek tuwek pesek keklek-keklek nentutan sitan tapi nek sopir apik mlaku dalan sing genah mbok nganti ayu ya Allah mobil anyar kinclong ayu moblong-moblong sopir sing elek jegur jurang-jegur larik mergo napa sopir sing ora apik ati Pak ya Allah qaswatul qalbi nek wis ati atos mergo napa seneng golek eleke wong liya padahal awake dhewe bosok kakan dosa isin wis mulai ilang kok ora isin kula jenengan saya tuwa tulul amal do pengangen-angen swidak pitung dosa wayahe dipanen. Ya Allah ije pengen kae dolim kok ya ora mari-mari ya mono ya mene. Mesakno bagus kaya ngene Pak ya Allah. Shallallahu alaihi wasallam Muhammad. Niki monggo Pak. Ilang wirang kula jenengan atos ati karena seneng golek eleke wong liya awake dhewe bosok kagan dosa ayo muhasabah ndelok awake dhewe dolim dimarini muga-muga kanthi ndolamu ampusaum nek dolim karo awakmu zakarullah ayo zikir datang Gusti Allah fastaghfiruhum nyuwun ngapura datang Allah istighfar datang Allah muga-muga dosa-dosa sing kepungkur dilebur sing bakal teko tambah makmur teratur makmur ngantek besok ning alam kubur Allahumma terusno nduk terusno lopot pisan kena pisan
Mas Dan Supianto, Mas Slamet. Nek kira-kira bengi iki durung iso, sesuk bengi membuka pintu gerbang Majapahit butuh proses sabar. Luput pisan kena pisan mboten ngoten maksude. Sepisan pernikahan kangge sak lawas-lawase ngantek donya akhirat. Besok ten swarga nek wining donya ora ndek bojo ning kono arep bojonan karo sapa rungokno. Ning swarga kok plonga-plongo dhewean ra ndek bojo. Lah widodari wegah. Wong ning donya ora ndek bojo kok. Widodari mung selir, guys. Bojomu ning kono dadi ratune. Allahumma terus nonduk terus wong wedok sing bakal dadi ratu mining swarga. Aja pisan-pisan wani kelawan garwa sing siji sigar sing siji dawa. Sigar wong lanang kudu bisa nyegar wektune ndi sing aku nyambut gawe, ndi sing aku ibadah, ndi sing aku bojone, ndi sing aku anake, ndi sing aku masyarakat, ndi sigar wektune Pak dawa. Wong wedok iki dawa pikirane, dawa manahe, dawa atine. Aja nggugu omongane tanggane sing urung mesti bukti lan nyatane. Luput pisan kena pisan. Sepisan iki pernikahan sak lawas-lawase lawas terus tondok terus yen gampang lowe gampang nek gampang ya ora kaya jodoh. Mangkat kerja numpak bis untel-untelan sing wedok kebidak sikile. Sorry ya, Dik. Ndak apa-apa, Mas. Takoke dadi judune lewat Facebook ngono ku yo dalah dadi judu nek gampang. Terus nduk, terus no. Yen angel kala Nek kaget sih dia sakit. Nek angel ya ora kaya jodoh, anak perawan rodok tuwa, ora payu bingungi ora karuan. Masyaallah saya mboro ngadeg gemerjek mlodok kemroyok ngantek tukono mobil dipajang ning ngarepan bareng payu mobil didol jaluk neh. Rekoso kowe le terus nduk terus